nggonku midono nganti ora permono. Ya kaya ngene iki. Rasane wong sing kepengin ninggal nuruti kareping anak. Inggih. Mboten dados menapa kok, Prabu? Ya. Wah, tujune kok urung suwe olehku mala. Ingkang menika sesarengan kalian Yayi Ngawonggo Koko Prabu, daya-daya monggo kula dherekaken enggal Prateng Madukara. Lesmana nggih kersanipun dipun sowanaken. Mangke pundi ingkang dipun tampi? Ya ayo manut karo kowe Yayi Prabu. Nembang temara mundur sawadyane natya kondur jroning puraya celeng kukila kang katrajang gigir himohan awang ing ujung hancala nen karya wigena mewah sining wana
Ramengke nyemanggun Bandawalapati. Para Kurawa mangsa tanding lawan prajurit Ndwarawati. Ramening Bandayuda samya gada ginada binti-binti. Silih pungkih genti kalindih. Katheng pusaka ingkang wedal saking pingitan Cenandra kaya jawahriwis. Ingkang wekasan Alindra ngawangga ingkang arsa magut pupuh nanging kinandhangan Alindra Mandura Prabu Baladewa. Sigra pinisah lawan Alindra Ndwarawati. Sawise nyelor ming mangke daya-daya sang katong kekalih kadherang Alindra Ndwarawati ingkang prapting kasatriyan Madukara arasa nyuwunaken dhateng temantenira piyambak-piyambak. Wirandungan tindaking sang katong ing mangketan karaos kaya wis ngancik ing wanci madya ratri. Sang saya dalu wararas abyara kang lintang kumedhap. Desunya tengah wengi lumrang kandaning pos pita kareng nyuwun ing putyanira sang Dwijawara leres swaraning madu prangta manungsung sarining kembang bocah bajang ireng angin ana banyu segara paningane kepet Tan kacarita kang samya tedhak mring Madukara nyarengi mangsa Padrawana kawitan taun Candra Sengkala nengna gentya kawusa. Ing mangke datan kadhih ingkang wonten madyaning pertapan Saptawarga. Nenggih sang Premban Begawan Abiyasa pinarak lenggah nampi dhateng swanipun ingkang wayah buyut Sang Habimanyu. Tan kantun Sang Yerepat Punakawan catur. Nyata lampun diinguni pandhita ing Saptawarga tilas Nalendra Ngastina kang kondhang kawenang-wenang.
Ana gunung cilik pucuke pinapar kinarya pacarabaan. Sakelangkung ngasiri pacarabaan ing pertapan Saptawargaya sinebat Sata Srengga. Mila hawasta pertapan Saptawarga Sapta Pituwarga gunung. Gunung pitu kang tepung dadya sajuga munggul pucuke merencu atusan nyila sinebat ing Sata Srengga. Padhepokane Yunastan Ngertawu labet ana sendange kang aran Sendang Pawitra. Ereng-ereng miring winaradin winanggun talundagan tinanduran parigogolan Palawija. Wijang kang marga-marga manghayat minggah lengkahe ngaldaka. Enggo-enggoan pinagar sela seta selane sinasa pasir jenar cinampur padas linebur. Ing saben tebing rinengga gupala mawarna-warna. Ana reca sela kaukir pinindha dewa nitih Garuda. Ana maneh sila Kresna tinatah kaesta Diwiroda Meta. Saweneh ana reca tembaga ingkang kapetha kenya kang kawelasarsa, kaya-kaya ngentosi marang memani ing nala satriya muda kusumaning bangsa kang lagi labuh negara. Turut tepining marga rinenggalari ing tuwi kang urut-uruntut sarwa patut. Saha kanan kiring marga kang katingal mung gemelaring pesabinan tuwin pategalan.
Sanadyan hamung parigaga nanging yekti dhateng semaken. Parijata suka nandhi duda ngasak lan randha menter. Nedheng tumungkulan dungkap ing mangsa panen. Katingal kuning gumrining kadya kencana kang sinangling. Katempuhing banyu alimbak-limbak panyayah ombak ing samudra rop. Sinela-sela swaraning ngamong kesma kang samya mbekta goprak. Minangka angget tak ngusah peksi. Suarane ayah gamlang getok kedhop yok surak kepiak kang tanpa gending amimbuhi marang sengseming swasana. Tan kantun Palawija glaring pategalan taruna ingkang kujiwa. Katon jagung puhung ledung-ledung kacang ijo royo-royo. Lombok terong robyong-robyong uwi gembili sak kendi-kendi. Garutan pelarut suwek dumrejeg samya wangadeg. Lamun pinuju kasiliring samirana, gegodhonganing Tarupala katingal ruwe-ruwe kaya ngampirake kang lagya samya lumaksana. Ing saben desa ngadesa kinimulani jeming Karang Kitri ingkang nedheng awoh ambiyet ngemoh-moi. Kadulu karambil genjah gedhabiah klapa gading kang wusumanding. Pisang ambon sanggen-nggen gedhang raja sak depa-depa. Sinawung pelem golek lan tali jiwa. Wondene ingkang ngrembuyung manglung ayem ing saben pelataran. Menika yekti tetaneman klengkeng kinepung kanging dondong lan jambu dresana. Tinindian jambu diponirmala. Dasar papane domila pantes nyanding tetaneman jeruk keprok. Sinela salak linenggon anas kinaya mantela gantung. Kanan keringing Karang Kitri kinubengan tanaman jejampi mawarni-warni kang maweh kesarasan ning diri. Mila katon pon-pon mapan saenggon-nggon. Wekaling tumandang karya para mung kesma angayaing garap ngolah lemah. Datan yudha marang garapaning kesarasan tuwin kaendahan apa ta tandane? Sakubenging bali wis meti nanduran sesekaran manca-warna. Mawar melati ceplok piring arum dalulunge gadung kang malengkung. Katiup ing maruta manda. Anggrek regulu kang manglung balumbang. Balumbang isi tirta wening pinangka panggesanganing para mina. Petaning balumbang pinangka panut sagolong-golonganing ulam. Katiti wader pariwirawiri pating sliri. Pariwirawiri pating sliri. Wader bangkang kumambang sumimpanganing tepining watu karang. Ulam tawes lumampah ngujiwat kenes. Jinangepan ulam tombro miyang ulam mas. Ing saben wisma sinartan wangunan kandhanging raja kaya miyang pitik iwen. Saya endah lamun to kadulu turta datan tilar marang wewatoning karsian. Katitik ilining toya sendang tinalangan anjok ing pancuran pasiraman. Kekucahe naratas marang pesabaning mentot minti bebek meri sarta pangguyanganing kebu lan sapi. Oca-ocean tasih jangkep angrenggani indahing swasana. Kapiyarsa manuk podhang kumandang mincok ing panging ketapang. Peksi jalak jingklak-jingklak derkuku manggut-manggut ing weduku. Datan kantun peksi kang alit-alit bangsaning ngemprit pipit. Terang-urangan lan peksi bayan kencan semayan ngajak marang perenjak. Sadaya samya sigrak sumarak sumingkir saking raos kuwatir.
Girang kang tanpa semulang hawetan ana jalma ingkang nganggo marang kamardikanira. Sapa to kang renggani madyaning pertapan Saptawarga nenggih menika ta warnani? Pandhita Tilasinata binetara ingkang ngratoni Praja Ngastina Deinguni minangka timbanganing negari Wirata. Peparap sang panembahan Abiyasa ya Kresna Dwipayana. Arancaka Prawa Sutikna Prawaya sang Begawan Wiyasa. Mila paparap penembahan Begawan Abiyasa ingkang mangurdi pendhita ingkang sampun putus ing saliring wedangga. Kresna Dwipayana katingal cemeng saliring sang penembahan namung senene kang sumunung ebeki ing pertapan. Arancaka Prawa pandhita tansah nglejarake para Sungkawa, Sutikna Prawa pandhita tansah supadhang. Nyata lamun gentur tapani manteng semedini pusing kawruh limpating ilmu. Nalika lenggah ana madya pacrabaan kang kepareng adhep para cantrik manguyu janggan. Tanpantara dangu katingal sawanipun ingkang wayah buyut ing Plangkawati nenggih Raden Angka Wijaya. Ya Raden Abimanyu katingal repepeh pindha sata minggah krama. Tan kantun kadhiraken repat Panakawan catur nenggih Kelurah Semar Nala Garing Petruk Smawana Bagong. Sigra ngawi dhateng Kang Eyang sawaning Sang Abimanyu teka mangkono wijiling sabda ingkang dereng kawiyos ing lisan. Yeah.
Nihang seswa umatur marang risang Mahayogi Sang Wipra katiparan karasaning nyuwang Hudipati Yogya saliring warana kang kumelaraneng bumi mugi ulun tetahna tandya sang wikunjarawi Om Swastihastu Namasidam Sidaratu Tadhastu Hastu Ingsun wis padhakake buyutku Abimanyu ingkang sowan mring pratapan kulup Angka Wijaya winantu karahrejan sowaning sira kulup marak ana ngarasaning punyanggir Abimanyu kula nuwun inggih Kangjeng Eyang dhateng kadhahat katedha kalingga murda sih pana karaminipun paduka Kangjeng Eyang wayah paduka kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandhap pepadanipun paduka Kangjeng Eyang kulup Jaya Mrcita wis dak tampa banget penerimaning pun kaki sira kulup ngaturake pangabekti pangestuku tampanana nggih Jaka Pengalasan kacadhong tangan kekalih kapundi wonten mestaka mugi dados jimat paripih paring pangestunipun Kangjeng Eyang Kiai Semar padha becik sak tekamu Kiai. Nggih. Wilujeng sowan kula mboten manggih halangan wonten margi lho. Wangsul kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ngersanipun Ewang Adi Penemban. Ya Kiai Lurah Semar wis tak tampa tumibos padha-padha. Nala Gareng padha slamet sowanmu. Wah nggih Penemban wilujeng sowan kula mboten manggih sekara-kara.
Wangsul kula ngaturaken pangabekti mugi konjuk. Wis tak tampa banget penerima kunala garing ngaturake pangabekti. Pangestuku tampan lono Cakrawangsa nringgih kacadhong tangan kalih. Kula pundi wonten mestaka dadosa jimat. Petro kowe padha slamet. Nuninggih pinemban nuninggih wilujeng. Boten manggih halangan langgen kula sowan wonten kersanipun penemban boten langkung kula ngaturaken sungkem. Iya Petruk wis ndak tampa. Bagong kowe padha slamet. Wilujeng Mbah kula saged sowan simbah. Bekti kula kunjuk Mbah. Iya wis tak tampa kowe ngaturake pangabekti. Kepenak nanggonmu ngadhep parikena. Nggih, mboten kirang sekeca, Mbah. Nalika ana dalan keseling awak ora nganti ora kena dirasakake. Wis mlaku adoh tur mlakune munggah. Yen ora ndegek oleh ndawake usus ora tekan nggon. Tobat. Munggahe saka etan desa mau ya gong deder banget. Nganti lek kowe mlaku brangkang. Aku aja gondelan oyot ora kuat. Kowe hae. Pancen yo dhuwur tenan kok ning nyenengke lho gong sowan yang pertapan. Pinggirin dalan ki bat gedang raja ki sak depo-depo. Gedang ngambon iki jan sak nggon-nggon. Tur gedhi-gedhi. Malah kae mau waning gedang yang sundul lemah. Diawane iki jan sak alu-alu ae. Dilalah aku mau liwat kene wong bayen iki, Kang. Lahir ceplok iki bayine iki cangkeme iki sak lawang ae. Bayine sepira kok? Bayi kok cangkeme sak lawang. Lah arep dienggo ngemplok gedangmu mau sing sak alu-alu mau. Wong kuwi ora mbutuhke cangkem ombok ciyet ya klebu kok gedang semono kuwi kok. Gedang ki empuk dimamah we ringkes kok. Haye, wah. Bareng tekan nggon desa Kemanukan mau, Kang. Walah. Pas ana wong lagi ngluwari nadar. Apa ya iya mulai wedhus. Lagi wis dibetheti. Tak tunggu aku melek lulange ae. Wah iya, wah nek ngene iki pancen usume wong duwe gawe kok. Saya meneh nonton Karang Kitri sing ana kiwa tengening desa nyenengke tenan. Tetepe para kawula desa ki jek ngemen-menke ing bab penghijauan kuwi ya, Gong. Wah, piye to? Ya ing gunung iki malah jek ngemen-menke kok. Perkara penghijauan terus gotong royong kowe mau lho dah kaya rampokan mau nyunggi mpiak. Kayak mau gotong royong dandani omah. Beda nggone dhewe ya. Maju bau nek ora ning uang saku rasa-rasen. Mula kaya ngono kuwi kudu di sadarake. Luwih-luwih bab keamanan. Keamanan kuwi ora kok mung dumunung ana astaning para narapraja, ning awake dhewe saweneng bebrayan ya duwe kewajiban ngreksa marang ketentremaning desa. Lah iya. Aja nganti kalah karo guyuping para kawula gunung. Iya pancen kepara nyata kang dadi aturmu Petruk. Mula wong sakiwa tengening pertapan kene iki anane mung ngayem kelawan tentrem. Rekane sing lurahi dukuh kene iki cantrik sing ana mburiku iki. Weh. Candrike malah kuru. Lah wong mikir kok yang dadi pamong ya ora gampang kok mulai ya kuru cantrik kae. Kae tanggung jawab karo bebrayane, tanggung jawab karo desane.
Dicantrik. Nuwun kula, Kang. Sampeyan sakniki nglurahi dukuh ngriki. Oh inggih, Kang, awit saking pemundhutipun para sanak kadang kula dipun pitados dados lurahing dukuh ngriki, Kang. Wah, syukur syukur. Nggih sing kuat sing sabar sing tekun oleh sampeyan dadi suwing tiyang dusun ngriki. Nun inggih, Kang. Menika sampun kula gesangen sedayanipun kok, Kang. Bab menapa? Inggih bab gotong royong, inggih bab budaya. Inggih bab majenging para wanita ing gunung ngriki. Syukur syukur. Kula tumut remen di. Nun inggih, Kang Mas. Kulup Angka Wijaya. Kula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh. Sawise asat riwemu sumeleh rasa penemu kang sah. Apa wigatine sira kulup Abimanyu marak ana ngrasaning pun kaki. Nyat langening kalang nyewana gelar pandamuncar. Tinon derek kekonang. Nuwun kepareng kula munjuk wonten ngarsanipun Kangjeng Eyang. Suwanipun ingkang wayah kautus Kangjeng Rama angaturi pirsa wonten ngarsanipun Kangjeng Eyang bilih ing mangke kasatriyan Madukara badhe gadah damel Eyang. Kang Rama bakal duwe gawe apa? Badhe miwadha dhateng kadang kula Yayi Manuwati. Arep Rama apa kepiye? Kawula nuwun inggih. Antuk sapa nggih Abimanyu? Duh Eyang Penemban ingkang wayah dereng saged ngaturaken sinten temanten jalu ingkang badhe garwa kadang kula Manuwati. Sababe apa? Karana menika kathah ingkang sami ngayunaken kawiwitan paringipun nawala saking Siwa ing Munggul Pawenang. Yayi Manuwati badhe kapundhut Siwa Munggul Pawenang saperlu badhe dipun dhawuhaken kaliyan Kakang Antasena. Kaping kalih penglamar saking Ndhuwurwati saking Wa Prabu Bathara Kresna. Yayi Manuwati badhe dipun dhawuhaken kaliyan Kakang Masamba. Kaping 3 penglamar saking Kendhali Sada. Keparingipun wanoman Yayi Manuwati badhe dipun dhawuhaken kaliyan Kakang Bambang Purwaganti. Kaping sekawan puninggih paring nawala penglamar saking Astina. Wa Prabu Duryudana ugi badhe mundhut Yayi Manuwati badhe kadhawuhaken kaliyan Kakang Yayi Manuwati badhe kadhawuhaken kaliyan Kakang Mas Lesmana. Sedaya penglamar kala wau sampun dipun tampi Kangjeng Rama Eyang. Lho. Penglamar papat padha ditampa kabeh. Kawula nuwun inggih. Awit pemanggihipun Kangjeng Rama upamiya tinulak salah satunggal ing mangka menika taksih kadang sedaya. Mila mawanti-wanti dawuhipun Kangjeng Rama kadhawan nyuwun dawuhipun Kangjeng Eyang. Awit saking pamanggihipun Kangjeng Eyang menggah sinten satunggiling kakung ingkang pinangka dados jodhonipun Yayi Manuwati. Kulup Abimanyu.
Menawa Kang Rama nyuwun keterangan munggo sapa ta jodoning Manwati. Puneyang durung bisa maringi keterangan kang kanthi trewaca hawit lekase Kang Rama kang nampa marang penglamar catur iku mau kaya-kaya dudu kersane dhewe. Nanging hawit saka kaparinging Gusti kang akarya jagat lelantaran marang pengangen-angening Kang Rama banjur nampa marang penglamar catur wara iku mau. Nggih, Abimanyu. Pethek bodhon kabeh kang wis padha niteni jer iku kang adihin ya iku kang bakal mengko nanging kang semono mau pun kaki durung bisa mesthekake. Mung gumantung piye lakuning kodrat kang bakal sumandang marang kadangira si Manwati. Nanging kurang wikan apa Kang Rama Madukara nggih Abimanyu. Menawa ngelingi lamun ta wong tuamu iku ditising Wisnu. Kaya-kaya bakal bisa suka karampungan mrih aja nganti gawe pingget rasaning kabeh kang padha nglamar. Dadi menawa Kang Rama pitakon sapa pesti jodoning adimu, iku malah tak balekake marang wong tuamu maneh. Yektine Janaka ora bakal keworan nggone bakal naliti sapa kang pinesti dadi jodoning Manwati. Leng-lenging driya mangu mangun kong kanduwan rimang mekaten dawuhipun Kangjeng Hyang. Kawula nuwun menika mangke badhe dados atur wonten ngarsanipun Kangjeng Rama. Kulup angka wijaya iya. Kula piyambak menika inggih manah kok penemban dhateng lekasipun ndara kula. Perkara apa Petro? Ing atasipun putri namung setunggal kok penglamar pinten dipun tampi menika janipun dados pundi? Bendaramu ora kurang wikan. Itu Pet. Sing laris kelarisen. Sing gurung laris kaya anake Bagong iki wis umur 40 kok lene kokke urung enek. Angger tekokke dibalekke arep tak pek dhewe. Wo, wis ora umum. Lah piye tak coba aku ya mung nalurake karo lekase bapak. Kadang dia anak wedok umur 15 tahun dipek karo bapak. Anak-anak siji umur 20 dipek Petro. Anak-anak wedok siji umur 12 tahun tak pek bojo. Terus anak-anak wedok kae, lah kae arep tak pek meneh kae. Oh. Malah mulek we. Tanpa keli ya mung mubeng we. Tinimbang keli ya nggih. Yes. Wong tuwa ora nalar. Aku ya mung guyupi omonge Bagong. Wong tuwa ki sak iso-iso gawe lega karo bocah. Dadi olehku mapanake nyang diriku aja nganti kesisih. Hawar wong tuwa ya ngrembug tuwa, hawar bocah ya ngrembug bocah. Hawar wong cengengesan ya melu guyon. Dadi aku ki sak bisa-bisa ngembuli ning jane ora. Apa wis kewalimanku ing atase aku kok arep ngepek putuku. Kajaba nek urung wanuh nek kuwi putuku lah aku ora ngerti. Oh, ayo takon-takon apa ya waris barang diamuk. Kene gareng kuwi malah mau mangku. Karo ngekep. Oh, wis. Wis. Kowe iki dadi sedulurku tuwa nggo patuladan kok malah.
Mangsane iki dulur tuwa iki kudu ngati-ati, merga sing enom ki ora kurang. Tumindak lakumu ki diulatake dening sedulur enom ngono. Ora gugu karepmu dhewe. Anake rumurih karo rumah sakit kesenengan dokok ngayun lah kuwi dielingke karo Gusti Allah. Lumantar anakmu kuwi kowe kon eling. Aja tak teruske olehmu makelar karcis. Jaga keling gareng ya jatuh no Pak. Nek ora golek samben. Kowe rasa dadak nutuh karo gareng wong kowe dhewe ya ngono ya. Wong iso wanuh ya lagi wae kok terus dipondong nyemot. Mangsane iki kaya ora nek duwe. Ya men ta wong. Ora roh kok. Ora ada kita wong ini Gusti iki mirsani tak kandhani. Wah, kebablasan gong. Urusan kaya ngono tekan Gusti. Lho, ape iki ya diwaleki yang wulangan agama to. Ya seben dekno yang mung tinggo madangake pikir tinimbangane bunek. Marga aku ki padangku malah nek metu saka jero omah. Nek nang omah ki liyane itung-itung karo ditagi terus iki wis mumet ning sirah. Mula ya rasa corak caru. Nek bone sak kemenge bareng arep dipotong brabat. Wong lagi arang-arang wis dipotong. Namung pangestunipun Kangjeng Eyang ingkang tansah kula suwun mugi sageta lebda anggenipun Kangjeng Rama nastitekaken calon jodhonipun Nyai Manuwati kulup Abimanyu. Pesthi jodhone ngadimu tumuli bakal teka nanging bakal ana sandungane sawetara. Nanging sandungane iku mau malah kepara bisa kanggo sarana milih marang sawijining kakung kang mengku marang adimu. Inggih namung menika wigatosipun ingkang wayah sowan Kangjeng Eyang gandeng sampun nampi dawuh. Kaparenga kula enggal nyuwun pamit. Lho ndadah. Popo Petro. Ndak pundi niki? Wis rampung wigatine aku bakal bali. Ambek mengke kriyen. Mriki niku ngombe mendereng kok ndara terus ajeng kondur. Mburu wektu Petruk mengko mundhak dadi pangarep-areping Kangjeng Rama. Piyayi luhur iki aja tak padhake nek kowe dikongkon. Piyayi luhur iki nek dikongkon rampung perlune terus bali ngaturake wong sing gati. Beda karo Bagong. Kon ngemping malah dientekke. Salahe wong ora gegrayangan kok dicekeli dhuwit. Hah?